Kunduk limbuk ana dawuhmu apa mak cangik? Syukur alhamdulillah wa syukurilah wa nikmatillah. Kowe lan aku sak kanca cakrane ngrat kasembadan sowan ana daleme Mas Agus dalah Mbak Pipit kang mapan ana dukuh Ngelu Desa Tegal Dawa Kecamatan Gunem Kabupaten Rembang Jawa Tengah. Iya. Suwan laladan Tegal Dawa wis rambah makaping-kaping ora kena diitung nganggo driji baratena. Ngono. Mergo antarane cakrane ngrat karo warga Galdo ibarat wis kaya manjing dadi sedulur. Mula ora aneh ora mokal panjenenganipun Mas Agus dalam Mbak Pipit anggone kagungan kersa. Wah, ropian-ropian rame-rame gelar-gelir wayangan awake dhewe sing kajibah entuk sampur ngono. Ujug kabule apa iki Mas Agus kok kagungan kersa rame kaya ngene. Ya kuwi netake Kang Putra ya kuwi Dik Ahmad Aizam Ali Irfan. Oh, Dik Izam wis tetak. Iki planninge utawa rencanane wis suwe banget nek mergo wis dipanjeri. Biyen suwe banget ngono. Nalika daleme Mbak dari Bukades biyen iki wis di DP ngono. Ya sing ngewangi nyenyang ya Mbak dari barang iki. Ayo ya ora pokoke kekurangane tutup Mbak Dari wis masjid nggih siap Bukades ya. Sembah nuwun Mas Agus sekeluarga anggone kagungan kersa muga-muga begiki berkah-berkah lan berkah. Amin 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 amin. Melu ndedonga melu memuji muga-muga sakwise ditetekke iki Dik Izam dadi putra sing soleh bangun miturut karo wong tuwa. Ngono ya Mbak. Iya no. Mergo wong tuwa ki kaswargane gumantung marang anak ngono. Nadyan to wong tuwa ki sugih bondo donya, sawahe jembar, mobile pirang-pirang, duwite akeh. Nek duwe anak mursal diperintah wong tuane mbantah. Uni bondo donya sing pirang-pirang kuwi ora ana gunane. Ngono. Iya iya. Muga-muga dadi bocah sing soleh iso dadi obor kepadang tumrap keluarga. Amin amin amin. Nadyan tanggane rada rupek, panggunge ora iso dipasang kabeh ora dadi sabab. Bakune iso nglumpuk nganti pesindenku dadi L. Ndelalah yo mangkat kabeh jiro 4 6 8 9. Ki mantasaning widodari 9 ya. Kawimbuh bintang tamu sapa anak wedok saka Kediri nduk Lintang Kairo karo Simbah Kakung saka Kaliombo Mbah Jolang. Lagi iki lho dalang kok didungi biti. Oh ngono. Dadi bengi iki lakon iki pirang-pirang gonta-ganti nek mergo mbahe sing sunati pirang-pirang. Ngono. Iki lakone karno tanding ayo wis terus dik mau genti Parto Dewa. Oh iya wah wis tak rewangi ndudah kotak njukuk wayang Kamajaya. Ayo iki mau sore talu ngalih neh lakone laire Wisanggeni iki mau talune ora ndang rampung genti neh iki tak mau. Mas Agus terus ini nyun ngapunten Pak Dalang wong pancen bae sing sunat itu pirang-pirang jalukane beda-beda nggih tak konsut sik seneng ndi ya. Ngono. Hasilnya mau terbanyak Wisanggeni lahir. Oh ngono. Iya. Wong pengen ngerti Wisanggeni jotosi dewa-dewa. Ya ngono tak dhisikke iki. Mbah Kakung Selak Sare. Sindene ana sapa? Ana Mbak Melani, Mbak Lila, Mbak Indri, Mbak Putri, Mbak Ida, Mbak Yosi, Mbak Imam, Mbak Eni, Bu Yuyun. Wow, sing biru-biru. Bintang tamune nduk Lintang Kairo karo Mas Julang. Wah ya. Sira ketemu karo Julang. Mok sapeh terus. Dekne yo laris le campur sari. Ya syukur Mas Julang melu seneng. Julang nyampur sari wis ora tau kendhat anggone prei. Iya. Mangkat terus melu seneng melu mongkok. Iya.
coba kene maju lang diaturi munggah kene. Sira ketemu kok. Ditembangke. Heeh. Sing gayeng. Oh iya. Mosok julang munggahe arep disepoti nganggo apa kuwi? Solawatan kan ya ora pantes. Kene aja. Malam sugeng dalu Pak Igit, Mak Cangik, Mbak Limbu. Salaman sik ta. Ya, Pak. Biasane sing ngajak salaman iki dagelane iki dalange lho iki. Ha kono tuwa aku kok. Oh iya. Ada ya. Ketemu neh, Jo. Ketemu apane suwi ngono kok. Aduh. Ngono Aku ora dolan ning gone julang aku gur pasang mata-mata sepuk Alek bos tak kon julang. Takokno papartane julang. Pilek gak duwe duit, Pak. Ora ndek duit wong nalangi materiale kono nunggak wingi penutupan. Ning ora apa-apa, endahing katresnan kaya ngono kuwi awor terus ya iso sumuken, adoh terus ya iso kanyeben. Dadi wong ki ya awor ya nyok pisah, ki malah langgeng. Kaya dene bengi iki masyaallah piyai nun sewu Pak Igit. Niku wau pancen rondok rendat wong ngeterke tangga kula priksa. Tanggamu priksa nyang ndi? Bojone meteng niku kan ngeter ting USG. Oh, lha gurung USG wetenge dadak ngeterke. Lah wong ora tau duwe anak bojo meteng pertama gek dipriksa terus geblak ning ngarep kamera TV. Kok iso? Anake rambut tok Pak Igit. Tenane, Jo. Niki estu ora sik guyon lho. Engko gek jerone gendruwo. Alah gendruwo apane? Lah niku wau kula terus tak priksa ki ambek geblak kula ngamuk petugas. Mbak niki napa larene res kok rambut tok? Jebule kamerane niku kurang munggah. Oh, kurang blusuk. Kurang munggah ngeten. Kamerane kendiluken. Kurang munggah ngeten. Baisuh. Jebule meng gara-gara petugase meng petugas magang Pak Igit. Kamerane kurang munggah iki Mbak, baru dunggano lho lha iku ketok udele lah mau kok ora. Baisuh. Pokoke luar biasa niki wau. Walah ya Allah saking gugupku Pak Igit. Piye, Jo? Jane tepat waktu jam 11 langkung 11 jane pun digi mriki. Lah kok iso telat? Salah munggah ning Gunung Butak. Ngopo kowe? Lah niku di Mas Jemblok di Sherlock malah teng Gunung Butak. Jebule teng mriki teng ngelu niki mboten salah. Alhamdulillah iki. Daleme Mas Agus. Mas Agus karo Mbak Pipit kongguri kula liwati rumah kula Bu Yuyun kok pinarak teng mriko jebule Mbak Pipit. Ngageme nggih gelung sambel komplit. Sinden pirang-pirang masyaallah niki wau kula nggih sore do dibeli dialang pundi-pundi dina iki dina apik kok Pak Igit. Dibel mau teng Randu Blatung, teng Cepu, Sambong terus niku. Lah kok kowe ora budal rono kok rene? Ha yo tetep abot kene wong kono ki ngebel ming takok tok kok yo. Ngene kene kan cetha nanggap. Kene ki cetha dadi yo ngiras karo ngirus wong sesuk yo pasaran niku kula nggo wasu Pak Igit. Kene iki nggon wedhus sapi kok mular dodol asu. Ha kene iki payu wong asu saiki diajak ning gone Persil. Oh iya ya. Iya. Oh, dapal kanca-kancaku kula nggih mek kok Pak Igit. Oh iya. Ndunake napa karo Dik Izam sing ditetokke? Dadya satriya bocah kang pinunjul tindang tandak lan tanduke soleh migunani miring sesama negara bangsa agama lan wong tuwa. Amin. Niki wau jenengan ijane yo mbahane sing sunat mumpung akeh ijane gelar rezeki penake mau. Kok iso? Dalang iki nek kurang paduh aja dikonsut ngene. Lah piye? Amprih katresnane ketok padha lan warata ora banci ladan bae kon nanggap pisan. Iya, saiki karo tanding sesuk Partodewa terus kene bisa gedi lahir. Dalang kok kurang lakon ngene ku ya muni nuwun sewu mboten ilok nek lakon awor-awor lho. Kene iki nek trimo dalang Pak Sigit iki walala jagung mriki walala hektaran Pak Igit. Iya, Jagung teles kok Tegal niku langsung. Saiki sekilo pira? Lah 36 Pak Igit. Oh, garing wis teko 6 loro. Oh iya, kok apal blantik kowe. Lho kula niku lho kula meluk kulaan. Kula wingi nggih ditanggap ning gone pabrik jagung Jepon niku. Wah, Om tanggal 3 ki kosong ora kosong kula ngoten. Terus rono langsung mara ning pabrik jagung. Dagel kowe. Lah rumah kula tekan dagel kok kono-kono ngewangi mepe kok Pak Igit. Bayek kok kaya dagelan ra payu ngono.
Iku sing jenenge nyambut gawe kudune sarwa sarwi genah lan iso wong lanang kudu sembodo. Mbak Pipit Mas Agus kurang apa lho nanggape wayang kono-kono mung do nyetel TV ning kene iki wayang. Kaya wong kuno nyetel TV. Lho nggih, lah sakniki streaming niku wah ora nanggap ndelok streaming di bulan baleni neh ngoten. Streaming itu lah memang itu kemajuan teknologi, tapi yang dinamakan nguri-nguri kabudayan wis ning kono-kono ora iso kaya Galdawa. Ketoprak sindir sembarang bal. Kabeh ditanggapi kabeh ditanggap. Masalah duit gampang wong buah wis ana yaene karek nunggu balikan wae. Nunggu balikan. Lho nggih sing diarani tresna gotong royong terjadi kene ning Galdawa. Walah Pak Igit ngeten iki slumprah. Sing bar nampa ngeten iki biasane tuku material sing wayah balekno nggih mbah kono. Iku sing diarani konsisten. Wih, kowe ngerti konsisten barang baru sira ketemu aku iso konsisten barang. Ngene iki mulane kala-kala iki dijak sharing gitu loh. Dalang omah awor malah akeh-akehan utang. Lho lagi iki lho, bangga lho masamu aku anggar ketemu Pak Igit suwi ngono. Piye Jul? Cocok-cocokan nota. Ning gone toko material wis pira? Kula 10 juta Pak. Ah, apa dagelan kok 10 juta 215. Kok iya bangga ora masalah. Notae ngantek kaya Quran sakmu ini. Wong sing diutang ya seneng. Ya seneng nek wong ape nyuwun ya ning konsisten juga ya Pak Igit. Dadi awake dhewe hidup karo tidak dengan hutang tidak semangat lho. Iya iya. Wong kene Mbak Pipit sembah nuwun nggih. Alhamdulillah gara-gara jenengan kula dijak Pak Igit pirang-pirang dina kula niki ning omah dimbuarno ae. Nggih. Aku ki nek kene ora kon lucu iki aku ki netepi dawuh ngono. Aku dagelan piye kon lucu. Wong awake dhewe iki wis makaping-kaping sowan ting Galdawa. Nggih, laras. Jagung wis mulai kobot gemakar sapi turute. Penonton saking mriki pirang-pirang. Mriki sing penonton penting ting mriki wae Igit. Ya kabeh penting kabeh. Ya penting nonton ting maksude. Nek mriko kan ketok nggawa. Oh iya. Nggawa donga. Wong seneng ora kaya dening rawuh padha nyengkuyung donga karo sing ditetake mergo acarane tetakan. Dadi ning biyen ya tetak. Lho kula niku nek tetak biyen niku beda jaman sakniki Pak Igit. Sakniki ketok mara dokter malah untuk hadiah HP lah mainan dan lain-lain. 1 juta 700 wis untuk dolanan. Iya. Biyen wis sunat ora mbahane lha nek mbahanku tujune kok mok siji lah mbahanku monggo 5 kaya Dik Izam iki mbah mangku kabeh ra kesel mangku sitok ketok mangku sitok nek ketok mangku sitok nek ketok. Lah ra entek Pak Igit. Biyen iki sunat dipangku terus urung ana dokter ya calak. Nganggo welat ya. Nganggo welat. Bayare iku yo biyen ki angger ya madya iku lho sing ora. Iku sing melok biyen ketokane madya elek-elek ya Pak ya. Ngerti nek elek-elek. Lah kadang ana turah dimbarno kok Pak Igit. Laki kiwir-kiwir. Jenengan niku nggih tetak biyen iki nganggo calak Pak Igit. Tetak nganggo calak dadine bar ngono diketok terus diperban nganggo sing kerawang-kerawang ki apa jenenge? Nika jenenge nggih perban terus dikai SA. Walah. SA ngantek kaya sosit dikai glepung terigu ngono mulek ngono Pak Igit. Wah gara nyalini perban dikelenek. Oh enak ngene terus karo jaman biyen. Loro kabeh. Nek mlaku iku iso kaya jerangkong ngene. Aja liwat kono ana telek randang mari ya ngene Pak puter ngene kuwatir ana telek. Nggih. Malam hari ini ada bintang tamu nih. Sinten Pak Igit? Anak wedok Nduk Lintang Kairo saka Kediri. Nggih. Biyen cuwilik jawene. Nggih saiki serondok. Serondok ketok bocah. Nggih. Disepati jane. Diaturi mriki to Pak Igit. Ning. Malam Nduk Lintang. Inji saking dalu selamat malam Bulimbuk Bucange Pak Igit. Nggih. Sakniki kelas pira, Nduk? Sakmenika kula kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Nggih, kelas 2. Budal saka ngomah Kediri jam pira niki wau? Jam
jam 12. Ketoke jame mati ketara lu suwi ngono. Lah wadah lho Mas. Lah nggih tebene jam 12 Pak Igit. Iya. Aku agak iki namanya juga manusia, banyak lupa. Enggak apa-apa, saya juga manusia. Mosok toh? Kok jarene bapake barengan lho, bapak-bapak jujur lho ngono kuwi Mas. Berarti paningalane tesih bener. Apik barongane karo kowe sih. Nggih. Sopan ning daleme Mas Agus yo. Nuwun sewu wau dereng salim Pak Igit. Oh iya, aduh. Iki pas corona iki disusulke bapake tekan Jakarta bareng lumayan. Sik jemono. Lah kena corona disusulke Taman Mini. Taman Mini. Sih rok-rokan ngono kan. Di salim Pak Igit wis Mbah Kong kok urung. Mbah Kong wong yo eyang lho. Aku mbiyen eyang lho, aku mbiyen yo ganteng kok, Nduk. Lah kaya diusuk-usuk bareng lho. Lah kok manut tak dadi dhuwit lho. Maksudnya iki mengucapkan yang terbaik. Yes, sugeng dalu eyang. Eyang jolang. Mbahmu wedok yo mbiyen ayu ngene iki. Biyen saiki. Lah sakniki. Umur 90 wis bengkong ngono. Tasik ngano. Isih ganggas. Alhamdulillah. Jano. Ki awakmu mau bagaimana menurut kamu ketika lewat Galdowo tadi saya? Wah, luar biasa. Jan aku mau turu sampai ngene-ngene loh, Mas. Padha ndasku yang ngene-ngene. Alhamdulillah. Yang rawuh pada malam hari ini sangat banyak sekali sampai dari ujung sana Mas. Sampai buntu embang ya Mas ya. Luar biasa bakul tamu. ngantek teko pasar Galdowo. Ki mengucapkan doa apa? Iya buat adik. Nah digandeng baik ben tenang. Alah ngene iki aku kaya ngeterni Mbah Kong sontek ngene iki to. Ora apa-apa nek dirimu digandeng Mbah Kong anak awakmu tenang. Ngucapke napa Nduk Lintang Adik Isam? Nggih, kagem Adik Izam. Adik Izam sudah tidur niki. Derek. Belum. Yang mana Adik Izam? Nika. Oh itu, halo Adik. Sakit apa enggak Dek? Enggak. Sudah sembuh berarti? Sudah. Alhamdulillah. Semoga habis disunat. Ya. Semoga menjadi anak yang baik ya Dek. Soleh dan tercapai cita-citanya ya Dek ya. Amin. Amin. Berbakti kepada orang tua tentunya ya Mas. Berguna nusa bangsa. Iya. Gandeng baik, gen tenang. Ki ngapa tuh gak seneng gandeng-gandeng ki? Mbah iki nek karo putu wedok iki ora patek tega ninggal. Wah, ngono. Pancen julang niku bulet kedhiyen. Lah nggih ta, wong ya mau dicelne, digandengne, dicelne. Piyayi kene nganu Nduk Lintang nek karo Majola wis apal mergo zaman rekosone mbiyen sadurunge dadi nun sewu komedian pelawak. Sobomu ning kene dodol apa aja? Mbien kulaan apa aja? Dodol apa, Mas? Aku karo Mbah Muda iku ya dodol klithikan ning pasar Galdowo. Ya Allah. Iya. Adae taplak goncengke sepeda. Iku wis do seneng Nduk saiki pasar Galdowo dadi omah tingkat-tingkat. Dadi alhamdulillah. Biyen iki pasare ya cuwendik, gendenge cuwendik ngono ku Nduk. Kulaan gedang, kulaan apa-apa kok kene mbiyen. Gedang, waloh, lombok, lah ora ana sing kancamu sing sekelingan ya ono aja. Sekelingan. Sapa? Friend is the best makne legrek niku wis ora ana lali-lali. Iki kancamu zaman biyen. Zaman biyen piyai. Makne legrek. Mak to legrek iki alhamdulillah. Wong kuno tenan iki. Daleme Tegal Dawa mriki. Tegal Dawa nduk daleme. Daleme iku juwer nduk undang-undange nek ora karo gelimbungan ora. Ya Allah, Mas. Saking gedene dalem. Pedalaman ya, Mas ya. Iya. Nembang Nduk Lintang, Nduk Lintang. Nggih, niki request terbanyak wis podang kuning. Podang kuning. Kanca-kanca CFC. Sakrane Ngrat Fans Club Pak Kasmani sak rombongan podang kuning. Uga disimak juragane Koperasi Pangestu Bapak Haji Purwoko. Bapak Haji Purwoko. Mun podang kuning nyidam sari. Nggih siap. Niki ningali saking live streaming napa
di sini. Oh, Live. Kanca-kanca CFC Pak Kasmani rawuh wonten lokasi menika. Anjir, sugeng dalu. Masih ayo bitingan bareng Yodo rawuh. Sugeng dalu, Bapak. Baik, kok Pak Eko juragane Gasibu dan Juglu. Oh, sembah nuwun Pak Eko, sale rawuh. Jemblok community ya. Mas Jemblok ST. ST. Oh, nggih. Tunggu di bawahnya ya, Dek ya. Nggih. Gandeng baik kan tenang. Pripun, Pak? Sati. Kulaane piro adole piro ra kowe esuk lha kok. Wis bati sik iku lho. Nggih. Pak Wanto saking Kudus nggih rawuh Jo nyusul. Wes sembah nuwun Pak Wanto. Oh, nggih. Disupiri dhewe niki. Nggih. Asmarandana. Natian wujud temong peksi. Etok-etok ya Jo, etok-etok iki lintang yo pacarmu lah etok-etoke. Nah, ngono lho. Mas yo Kacek adoh ngono lho, Mas. Kacek adoh dadi pacare gak apa-apa ya. Pokok duit akeh lah ya. Ora. Lah iki ya ambek mboke oke nah anake. Lho. Lah seduluran ki nek ya ora milih-milih to. Oh, ngono. Bayo. Iki nek cara gedang Galdawa gedang Pripun? Gedang napa? Ayo, gedang apa? gedang Raja Asu. Kok astu to, Mas? Lha iku nek digodhog nduk sak kulite krenyah-krenyah enak lho tenan kuwi. Dadi awakmu ki halus. Ndi putu wedok loro kok beda-beda. Sijine sapa sijine? Awakmu kan yo ndek dulur wedok siji. Awakmu seneng nyindam sing siji ning karaoke nang. Lebih sinau nyinden. Oh, ngaten. Terus ya, Dek. Nanong. Tadi jenengan lek mesem kok sing maju loro to? Apa wi? Kok sing maju loro piye to? Untune niku lho unik. Kuwi ora unik. Jan kula ulap lho Pak De lek ngano meningali Pak De Jolang. Kowe arep muni merongos no unik bareng. Kok ana untuk unik ya merongos kuwi kok ya Jo. Lah ya ta. Ake iki tak andani. Wong roh untuku kok ngantek ulap. Loh, aku ki salfok lho Mas. Enak-enak nyanyi nembang. Dirayu jenengan mesem kok gak yo kaget aku. Lah kok iso rasa kaget. Ning kuwi ngilmune akeh nduk lintang sesuk nek pas longgar. Nggih. Telepon Om Jolang. Nggih. Oh, yo takon. Iya. Penguasaan panggung, carane ngomong ning panggung. Siap. Supaya suasana iki kuwi gurune kuwi muridé pirang-pirang kuwi. Mergo Mas Jolang iki buka kursus sinden. Kuwi. Dina apa aja bukake kursusmu? Nika bukake nika seminggu full tapi sing istimewa niku bab bukake niku mau jam 8 isuk Pak. Jam 8 isuk nganti jam 8:30. Kok seduluk men? Loh, kok 8:30 bengi. Oh, bengine kerinya. Terus kene lintang. Dirayu. Jane kok obah-obah. Jenenge wong sayang ki ra ya ora trima ning ati. Awak sikil melu keder kabeh. Embel. Tenan lagi iki lho nduk aku melu cakrane rati ya gandengan mbek sinden ayu gek iki. Biasane matek uripe karo tewel ae. Ngepelekke tewel. Nah, kowe sing mau arani tewel sapa? lah ya. Sing mau arani tewel sapa? Ora ding. Kowe arep ndumuk Mbak Eni ngono to? Nah. Anu Ayo Wel, ngadeg Wel. Ayo Mbak. Ayo, monggo. Ngadeg Mbak Eni. Oh, nyepelekke ngono lho. ayo nduk ketok ning kene sing ra setuju akeh do rontok rono. Terus ayo milih sing napa sing wis pokoke engko gampang nek masalah iki. Gino. Halus, ayo nduk. Alus man
merak ati wis to engko tak imbu sek piye to iki tur meraati terus karo Mbak Eni Dalang. Piye coba kaya ngono julang coba. Piye? Biasane karo sampean sayang bareng lintang iru terus sampean kaya-kaya disepelekke dianggap tewel. Lah tumbak cucukan momong. Kene karo Mbah, Nduk. Mbok kira aku budek ngono. Mbok kira aku budek. Syukur. Aku ning ngisore kok iso malah Momong. Mamang piye? Ngene. Oh ndek iki ya bobok bareng ngono saiki sia-sia karo aku. Lho ngono aja. Wong akeh lho aja. Wong akeh. akeh kene. Bubuk bareng. Lah iki ana wong akeh ngenyek-nyek aku tewel. Wong bar bubuk bareng. Iya. Bubuk bareng Pak Igit. Weh. Ono wong akeh lho. Bubuk bareng wong nggone dhewe-dhewe. Kok dhewe-dhewe? Lah kono ning kamar aku dimbarno ning sumur. Jaya. Tapi rak yo bareng to. Lah bareng tapi yo kudune Ning yo aja ngono kuwi lho Mas, Dek wingi lho janjimu piye? Arep sehidup semati karo aku. Lah iki mau Oh, arep sehidup semati lho. Wis ngerangkul-ngerangkul aku. Iya sehidup semati kan biyen. Saiki yo mati yo dhewe ngono. Piye? Piye? Maksude iki sehidup semati ngono lho. Ya aku mbok mati dhewe. Ora. Engko nek mati bareng sing ngopeni lho kangelan. Yo ganti-ganti kowe gandrung Mbak Eni sing nembang. Oh, nggih. Mbak Eni. Ora ngilo iku lho kok kaya putumu dhewe kok. Iya ya wong kandhani momong ki yo tuwek muring-muringan ae. Wah. Iya to kuwi. Syukur. Iki mbok kenekno licet ta. Kok meperolmen garmu kok gampang cuwil. Apa wong katut sak jari kowe nak kenekno kok lho kaya. Ya wis manut karo Mbak Eni sik. Alah kok. Iya. Perasaanmu lho kok ngendi to? Iya. Oh wedok sia-sia. Yo nangis lho Mas. Mangsane atiku gak loro lho padha ati ning kene. Nah, Ati iki ning dhuwur. iku senengane japrek iku. Ayo Mbak Eni. Mamong. Wesu wenggon kula. Kok kaya kirik kaya gila-gila Mbak Eni. Biasa wae lek nemu nyuara iki. Iki biasa. Ora usah mbok ajak-ajakno lambene nembang iki sing apik. Kudu nyakat ae. Ya. Niku ancen gawane pabrik lho Mbak ini. Makane mboten saged di. Lah, sumpah aku cara gak merongos ganteng lho. Nah wis ngono ae Mas ya. Lek sampean ngono iku wetok pasuryane itu kemana-mana ngono Lah, Mas. ulap ya Branduk. Aku tak nembang awakmu berdoa ya. Oh gitu. Berdoa piye? Berdoa piye? Supaya ki kondang turu. Lah nek aku wis turu terus piye? Ya bareng. Arep nyapa? Ora apa-apa. Arep ngapa? Nyetel TV. Arep karaokean Mbak jarene mau Mbak. Walah. Ngopo, Jo? Ngapa? Kok wak ngapa lho? Iki lho. Susu kok papat. Susu papat Lagi mbahmu kono. gurih. Iki punuk. Tutu susu. Wo, alah gak layak sewengi aku ora ono-onokane jebule karo punuk. Besok. Lho sampean kuwi kok. Karo mendem. Kok alus ora nyenggal apa? Piye, Jo? Kok. Oh, alah tak goleki kok blas aku niku. Kleru geger. Mulane kuwi nek arep bubuk bareng iki kudune ora usah nganggo mendem. Nah, piye Aku to? dhewe gu menuntung ngene kok gak candak. Jebule Kowe muni ngono sing nyaron narki karo mantuk-mantuk. Oh, ngono tak diteni. Pengen lho Mas, enggak Mas. kandhane kaya aja rungokno ya, Nduk ya. Terus ya. Nggon kula la
dipangkono. Pangku. Sabar nggih, Nduk. Lah aku piye aku? Wis iki kok tak awakmu sabar iki kok tak patenane. Arep mbok pateni. Tak pateni susahmu ben. Aku kesepian lho ning kene, Mas. Santai. Gentenan, Nduk, gentenan. Iso apa ora kok. Iya. Hati-hati lho. Wi lara tenan wi mbak ini mau ngono iki. Ngawur. Gini kok. Iya ya bener matus ngopo, Mas? Sapa sing ngentut? Ora ngentut kok, Nduk. Napa, Mas? Endase kelungguhan. Penak. Karo mbak ini karo nembang Mbak. Goleki. Mesra ngono, Mbak. Si poda. Kok yut-yut ngono? Kok yut-yut ngono? Senar. Lungguhmu sing anteng kok nek aku kapialonen lho. Apa? Kapialunen kok aku. Kapialunen ya apa? Ya mentah ora manteng ora. Penak, Mas. Ngene. Ngene piye? Aku tau ngene glundung kok. Lah ya mulane ngadeg sik dengkulku mlebu lho. Kok iso dhuwur men? Mlebu kebayak lho Pak. Ketiduk lintang. Lah iki lho sawer. Maksude kurang seger piye aku? Lho, Mbak ini ya seger Lah loh. kaya ngene iki kurang seger loh. Aduh, Kaya ngene iki kurang seger. Kaya ngene iki kurang seger. Seger. Piye? Du. Tapi aku sing luwih enom ya, Mas ya. Mas yo mati kecipir yo tetep milih sing ngene iki to, Nduk. Ngene iki nek cita-cita isih dawa. Anu jek rondo-rono lah, sumpek ora karuan panggone. Banget. Ning nganyel ning kok. Ora ngono iki lho, Ndoli. Kok karo pasangane kok sumpeke ra karuan. Iki lho kok yo gelem karo ngene iki lho. Iki lho sing nom-nom akeh kok iso milih sing kaya. Lah jane aku ya kepeksa ya. Ah ngene iki sing genah warisane Delongkas Didum kok. Duwe warisan kan? Iki piye kowe iki ya? Warisanmu apa? Apa? Kok andi rone panggunge suwes ora karuan. Anu Iba bunga henga tiku sita para to jane Iki asamu ra ngene lho rasane koyo res-resen. Tak-tuk. Nyanding Mas sita para Lah piye nduk disondoli kok nguri kok. terus kene mbak itu. Nyanding bisa dadi tak kira pengen itu loh masalah mau Mas wong tombak ilate ndak to Duke nggih kepengen nggih. Kepengen bubuli nggih. Nun sewu nek kepengen nuthuk mangga lho. Debuke iki ya. Tambah Kudang kuning karya Pak Darno Ngawi digarap tayub cara wetan jone daerah kene Galdowo iki mesti tayube cara Tuban. Wis suwe ora ngrungokke tayub Tuban. Biasane iki gerobokan. Gerobokan terus pun setahun nggih. Nggih, wis suwi. Diulang tahun nih. Adik Rono suwes mbok panggunge. Ya, rasane Mas. Kudang kuning, coba Mbak ini cara sindir kene. Halo, kaya barsih ngene. Kudang kuning gubuk asmara. Ngono coba. Yo sing apik anggere ora teni sini-sini wong akeh. Halo. Oh, iya. Apik. Halo. Alah. Jan kemu ayo ya Mas ya. Yo nek dandan weli lho. Aja ngono to Mas. Jujur no. Aku nek ora dandan weli, tapi nek dandan manis to. Kinyis ya Mas. Lah nek julang piye Mbak ini? Ora macak weli. Kene Macak yo weli. Tapi dalu niki sip. Tak
lem. Apanya riasane lho nduk sawangan terus. Tambah apa ta iki jane? Kok yo ngekrek ngene wedake ngono. Iki trae riasan kreasi baru ngene iki. Piye to riasan Riasane pipine diwiru. Oh, diwiru. Alise. Nek wong loro mripate do ora awas ngene. Lah piye? Iki ora perkara diwiru. Lah piye? Rai tuwek. Kok tuwek? Oh dadi ngluntung to. Ngluntung apa lho? Ancen awakmu saiki sik enom ra kemayu. Gitu ya mumpung masih muda ngono. Umur 120 lho peok-peok. Kok tuwek men. Ku utuk ape ning kiwan urung teko kiwan ku wis nelesi jogan lho iku. Baiso. Mbak Eni yo, sampean moro Kaliombo nak sigit lho Mbak Eni nggih badhe tidak putih Mbak Eni badhe nyekar julang kanca kula lawas nika ngono aja Sing takok iku mau ya isih ya berarti ya. iya isih ngono kene awang sulane sih teteh ngono badhe tidak pundi Mbak Eni aku muni ngono Mbak Eni badhe nyekar julang Pak iki Hati-hati soalnya nggone rontok jero nek kejlungup engko malah awor. Urukan apa awor. Lah piye yo. Ayo Mbak Eni halo podang kuning gebuk asmara Halo. Podang kuning